laki-laki itu mboten ngertos dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Kula neng ngarepmu. Lho, kok iso? Neng burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk neng bojo. Sing ngebrukne aku sing metutuk kuwi. Ning butuh kemaremane ngati. Tegese kanthi aku iso ngibur piyai sakmene akeh kuwi atiku ya seneng dadi seneng atine. Oh iya. Ngono? Betul, betul. Ini pengalaman lho iki. Pengalaman piye? Lagi iki lho dagel ning tengah dalan ya lagi iki aku. Tengah dalan tur jalan tol ya. Wah. Miris. Nek ya mergo iki peresmian dadi menang ayem. Nggih. Ya alhamdulillah iso melu sowan rene, Mas. Nggih. Wah. Ya lagi iki aku budal tak lon-lonan. Rada gasik. Saka Semarang. Heeh, mlebu jalan tol. Kuwi lho dibenerne sing padha lenggah ki lho, jalan tol. Ah, kowe jenenge kowe buta huruf. Kok Tulisane apa? TOL. Diwaca tol kok tol. Dari iki yen kepengin ngerti ngelmune dari sudut mana kamu membacanya. Lah kuwi kudu dicethake ngene iki. Yen basa Jawa iso o mbok waca o. Nggih. Utawa basa Arab o iso diwaca a utawa o. Ayo saiki tol kuwi tegese apa? Jalan yang lurus bebas hambatan. Jawabane cah TK. Neng ndi-ndi ya ngono kuwi, intine ya ngono kuwi. Ning kuwi sumbere saka ngendi kowe ngerti ra? Kenapa kok tol diwaca tol? Ora ngerti. Oh, mustaqim. Sik ta hubungane jalan tol karo Fatihah ki apa? Ora lho, wong ki arep perjalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya slamet. Doa. Lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mare ra tau maca buku. Kosik ta kosik. Sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris, ya pancen singkatan TOL ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese basa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa? Lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora. Lah ya lokasi kuwi ya bener ning luwih bener meneh tol kuwi berbayar atau berbiaya. Kuwi ning ya apa wae ning sing gampang ditampa wae. Nerjemahke tol ki sing gampang ditampa wae. Upamane piye? Tol ki tulisannya apa? TOL. T kuwi tanpa prapatan. Ya mesti bener lek nek prapatane ya bingungke wong ora. Kok sik wong bener kok kowe nesu ki lho. Lah ning ndi kabeh yang ngerti jenenge tol nek prapatane bener bangsune. Bener, bener. Ya wis bener kok protes. Ya wis. O Kedua O. Ora entuk dienggo Car Free Day. Kowe Car Free Day jalan tol modar kowe. Iya. Terakhir L. L kuwi ya jaman biyen, Mas. Kuwi lokete akeh sing buka gur siji. Iya. Mula antrine Biyen saiki wis komplit. Saiki L kuwi lurus mulus alus mergo dijogo Jasa Marga lan Adikarya. Waduh, luar biasa. Kuwi tol. Sik gandeng jenengan wis menyebut Jasa Marga dan Adikarya. Sisan gawe gandeng jenengan iku kondang dagelan sing seneng oncek-oncek. Apakah penjabaran dari Adikarya luwih dhisik? Oke.
Ayo kudu lek nganti ora gelem mbok. Sok taun ngarep yen nganti peresmian tol nggen Sleman utawa nggen Bantul utawa Kulon Progo engko arepe wayangan klasik tok tanpa dagelan malian. Iki ora iso to. Ha iya paribasane lho. Aku apa per suku kata, apa per kata, apa per huruf? Per suku kata. Nah. Aki akeh prestasine mula dipilih bangun jalan tol. Ah, iya. Ampun dipun keploki riyen Bapak Ibu nembe entuk siji niki nggih. Ben keplok, kono keplok aku mikir. Wah iya. Oh, siasate ngono to sampeyan. Oh. Iya. Ya wis ayo. Dipilih mergo ya prestasine bisa dipertanggungjawabkan. Ya, nggih. Kono keplok kene mikir ya. Karena prestasi yang lebih daripada yang lain maka adikarya dipilih. Sik to kan mau mulek ning prestasi ae to. Sak karepku. Wong sing nerjemake aku. Terakhir ya. Ya ini PT yang diharapkan bisa bekerja sama dengan Jasa Marga karena terpilih membangun jalan tol. Kok terpilih tenan niki syukuran tol dudu pilihan lurah ya, Reng. Iso kabeh terpilih. Anu timbangane pemilihan lurah ya ora ditanggap kok. Wah iya. Oh, kesempatane iki kok kowe iki Gandeng iki kerjasamane Adikarya kelawan Jasa Marga. Sakwise Adikarya sampun jenengan jabarkan men ora meri tegese men adil, apakah penjabaran dari Jasa Marga? Jadi jalan tol seluruh Indonesia ada karyanya Jasa Marga. Wah iya nggih. Cerdas. Sampai sekarang masih dipercaya oleh pemerintah untuk membangun jalan tol. Kose aja kesusu to. Lah pancen tak cepetne iki kok ben ketok cerdas kok sampean. Mar ki apa ya? Iki sing diarani Jasa Marga ki ora egois. Mari itu mengajak PT lainnya untuk bekerja sama dalam membangun jalan tol. Nah, wis kompak wis pasangan ideal kok. Nah iya, dadi ora iso kok egois ora iso, harus bekerja sama. Terakhir Nah ini garis marka sampai rambu-rambu di jalan tol itulah tugas Jasa Marga. Mriki menika mapan wonten ing exit tol Jogonalan. Iya kok sik to. Aku ki dudu komputer dipencet metu. Lha saiki apa-apa kudu serba cepat, tepat dan akurat kok ya. Oke. Ya niki kaitane karo acara bengi iki. Oh, boleh. Mergo Jawa to iki. Jawa. Jaga apa? Nalan. Jo ki jo nganti ana alangan sawiji apa mula Adikarya Jasa Marga lan para PT-PT lainnya bengi iki nganake syukuran. Iya. Go ki golong gilik kepanitiaane nentokake syukuran kudu nggelar wayang kulit. Nah, naminipun dalang kedah Ki Cahya Kurcaci. Sapa jenenge? Cahya sapa? Tak kepruk iso Kostati rumah sakit ora. Lah sapa jenengmu? Kuntadi. Cahya Kuntadi. Nah iki. Terakhir lancar acaranipun margi ugi nimbali gareng saking Semarang. Kaya masa katut awakmu kuwi. Wis jenenge sapa meneh? Wis jenenge Pak Mudin sapa kene tak terjemahke. Kari siji. Apa? Kabupatene Klaten. Mudiar. Ora ana tembung kok kla iki lho. Enak kene Klaten kok. Ya ning gandeng iki nama kabupaten per huruf. Oh, luwih dawa. Kudu ngono. Luwih dawa lho iki. Iya ora masalah. Ya, K. Ha iki K. Ki kabupaten di wilayah Jawa Tengah. Ya kabeh ngerti to Reng kuwi. Lho ki bener apa salah? Ya bener. Bener kok geger. Iya. L letaknya di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta. Oh iya.
areanya luas. Kaya cemepak men ora. T. Terdapat Candi Prambanan. Waduh. E. Enak udaranya karena dekat dengan Gunung Merapi. N. Mergo urung tau ditimbali dadi urung kenal aku. Mergo anyar lagi pemilihan wingi kok. Ha iya. Agar ditimbali tak apalke. Mane. Ning ora wong kabeh ki yo iki ditimbali kene iki wis bersyukur, Mas. Leres. Wis aku tenan, mula aku mau matur budal tak lon-loni mergo aku ki kangen. Wilayah kene iki kangen saka Semarang, aku mampir ning kutha entuk pitu ki kangenku ra jamak. Apa kuwi? Kutha Semarang, Kabupaten Semarang, kutha entuk pitu. Solo 3. Ah, salah 3 ki entuk pitu. Wong kutha ya diganti, disalini kok. Ah, kowe iki matematika kamu entuk pira? Berarti bar kutha entuk 7 bar kuwi terus mbajul kesupen. Nah, kowe ngrubah. Kok iso rubah? Kowe ngrubah, kowe ora ngerti sejarahe. Kae ora mbajul kesupen, jane asline kae wong elek-elek, mbok Jolali. Terus ketelahe Boyolali. Tek kowe ngerti. Kira-kira. Oh, golek pangan ya sakarepe to, Mas. Golek pangan kok diprotes. Ha iya. Wong jenenge wong iki pancen tamba kangen suwe rasuan ning tlatah Klaten yen biasane aku wilayahe ora kene Mas. Aku daerah apa ki daerah kecamatan Roto. Apa kuwi? Alah pertelon kono ngiri. Roto, Petan, Lawas. Kuwi terus nganti Gunung Kidul kono. Cawas. Cawas ki onone wis suwe apa ora? Iya. Lah Lawas. Wedi. Wedi kan kene. Ah. Urutane iki Cawas, terus Petan, Pedan. Pedan. aku pas lewat kono ki ana wong wedok Petan pasane. Terus Ceper. Ceper ki Roto. Apa-apa kok diwahi. Aku ki saking kangenku karo Klaten tenan kok. Nggih. Aku ya delalah kene iki ana candi elok jane Mas. Napa? Iki Candi Plaosan. Iki Candi Plaosan kuwi candi lanang wedok jarene. Lanang wedok tur kuwi candine elok. Eloke apa? Candine iki motife atau bentuke iki antarane Hindu dan Buddha. Oh. Lah, mula wingi apa anakku leh, apa jenenge Nduk sing foto-fotonan ki apa kuwi? Selfie. Selfie. Mate nok prewedding. Oh, prewedding to. Oh iya. Oh, pas rabi to. Lah kuwi omong foto-fotonan ya. Lah ya foto-fotonan ning kono mergo mbok menawa kono candi jodoh supaya uripe bebrayan jodoh mula jikuke ning kono Mas. Oh. Apik tenan saiki tenan wis. Ana patung sing kaya kowe barang ngono. Oh iso kaya aku. Urung dadi tapi urung dadi. Sik separo tok. Tur mriki iki kedunging budaya, kedunge seniman 1000 dalang ing Laladan Klaten kene paribasane semua seniman hebat lahir dari Kabupaten Klaten. Sing ana dunia pedalangan ora ana sing apa nyelaki Kinarto Sabdo ya saka kene. Panom Surata kuwi apa kene. Panom Surata. Nggih. Terus Pak Mantep niku mriki. Pak Mantep ini ta? Nggih. Mbah Darman wis sedaya racakipun saking mriki. Pak kira Pak Mantep ki asline ya Kabupaten Paving. Karanganyar. Lah ya Karang ki watu, anyar ki sing ngarani watu sing anyar ki Paving. Alah mbuh. Oh, jauh piknik kok angel men. Mula bengi iki Mas Gareng kula dipun paringi ngampil gamelan wayang iki pusaka ageme Mas Mul niki. Mas Mulyono Sanggar Cemara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Ugi dipun berkahi kalian pepunden kula Bapak Haji Hanafi tebih saking Demak. PT Puja Perkasa sing insyaallah tanggal 5 Juli ya kepareng wayangan dhewe. Hayang aku ora dijak. Ya gentenan kok ya. Nggih, Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Nggih. Yo sekali-kali njajal karo bojoku. Ayo.
Cublak suweng. Yo Bukesi ngancani Pak De Gareng. Cik lu yo. Bojomu ndi? Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya, Ki. Nggih, tak melu munggah. Wah, aku anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya. Ndang tamu tasik enten ngantos seprigi. Syukur. Foto jenengan kekalih wah luar biasa. Bukesi kaya Sri Huning sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ra tau. Sekali tempo. Tanggapan dalan ngono kuwi ya jejer bojone ngene iki. Ora kudu wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi masing-masing. Leres. Matur apa sik Bu Kesi ya yo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter toh aku sayang. Jos. Apik. Pak D, ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Ya. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yo ngono, bojoku yo ngono. Pripun? Lah kowe lek bojomu dalang kowe nyinden gayung bersambut. Aku yo ngono. Pripun? Aku sing golek duit sing nampani bojoku. Kok kuwalek kalih kula Pak D? Apa? Bojo kula niku nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Ah. Mboten ngertos sing jenenge duit niku ndak boleh. Laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Kula neng ngarepmu. Lho, kok iso? Neng burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk neng bojo. Sing ngebrukne aku, sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Nggawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat artinya membutuhkan selalu siap ada uang. Nek perlu teko Jakarta, teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. Oh, malah saya akeh. Iya. Oh, Mbak Kesi. Dalem Pak De Gareng. Nggih, niki sing diarani pun jodoh sing lanang dalang sing wedok nyinden. Nggih. Kula diawet-awet digemateni bojone nggih. Nggih, tapi ya ngeten iki. Godane seniman niku berat Pak De Gareng. Nyuwun Apa? sewu Bapak Ibu. Dalang niku godane 3 perkara sing abot. Apa? 1 harta, 2 tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta, deke kecil, ndak iso kenek godo itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Roh sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat. Waduh, iso nyunggi kompor aku, Pak De. Wong wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok. Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun golek sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neko-neko, ya Nah. kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Nggih, ben nembang ya Pak De Gareng. Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Nggih. Semoga apa yang panjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat khususnya Kabupaten Klaten membawakan berkah dan barokah nggih Bapak. Amin. Ya Sampun rabbal alamin. kesupen mengkeyan pun tambah rezekinipun Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Amin Matur ya nuwun. rabbal alamin. Nyatane wis bola-bali Bu Kesi, Nggih. Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk, ndepe ning Caruban nganti tekan kene kae Boyolali Banyudana nganti saiki
insya Allah sok tetap ngurip-ngurip budaya. Amin, Ini amin. sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Pangkur Semarangan Bu Kesi. Ya, ya apa? Oh, coba seneni lho, Pak. Mergo wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu iki pira? Papat. Papat. Iya. Lho kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya, ya peputra. Ya, Bu. Mingkar mingkureng ang kerenan marati Terima kasih, matur nuwun Bu Kesi. Aduh, wah dibuka karo mboke lagi ku karya anak-anake. Nah, iki. Wah iki dirawuhi karo Priagung kae. Gede Wah, dhuwur. Mas, minta, wah. Priagung mergo gede dhuwur. Karo pengarang lagu anu Tali Kotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Mas Bontot. Ah, Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, Nggih, para Mas. seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan Pak Digareng. Sapa Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Lah, Sapa Mas? iki waranggana saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Sabila. Uut Salsabil. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Ku tak tang tak dang dang dang. Oke, berpacu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Karo iki. Heeh. Lah wong iki sing bocah we sing anu aku kok. Oh, wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhire nyebut jenenge dhewe iki Uut Salabillah. Kosek-kosek, sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Oh, wis. Wis. Aku Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi maringi jeneng ki rak ya sampean to mbiyen. Aku ngekei jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Menden dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut Salsabillah. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabillah. Kuwi Salsabillah ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabillah. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah, Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek ngantian. Ayo. Baik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Nggih. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga. Dan Nggih. juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Nderek pitepangan baleni ya Pak Gareng senajan maupun
dikenalke kalian Pak Dalang, kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul Yogyakarta. Iki mone omahe ora Gunung Kidul, Mas. Terus? Omahe Bedor Kidul. Bareng gede pindah ning gunung. Kok iso nek cilik bedor. Ya pun ngoten to Iki ya. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Anu pase ndi, Nduk? Gunung Kidul ki luas. Pasipun menika Semin. Oh, Semin. Cedhak Pun pirsa. Cawas munggah. Nggih. Ki daerahe nah. ngene Pak Yanto kan. Aja kok kandhane aku wis tau manyang ngene iki kok piye to iki. Wis tau ta? Takoni. Pun. Sik. Pak Yoyo. Ya mayang ning gonamu dalam rangka apa? Dalam rangka bersih desa, bersih dusun. Oh, kuwi lho, Nggih. rungokno. Pak Yoyo kalian Mbak Kesi menika couple goals. Apa? Couple goals. Kok keplek-keplek. Tegesnya pasangan idola. Jadi beliau berdua ini saling bersinergi sik kakung dalang sing putri pesinden. Nah, menika role model atau idola para pesinden-pesinden. Iki Ngoten sing lho. diarani- Termasuk saya mengidolakan Iki beliau. sing diarani tontonan ya tuntunan. Leres. Gawe gelar tontonan iki ya iso tuntunan, iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang Pak Yoyo. Nggih, aja- Wes, Jenengan aja niku film. juan pikantuk garwa Bu Kesi niku Kesi. Anugerah ya. anugerah. anugerah. Ngono. Jenengan mirengke, Pak. Ah, Nah. Aku ki lho tipe wanita setia. Lah aku ya setia karo sampean. Kok iso- Kapan aku jaraki wong wedok liya lene sampean? Ra tau Bu Gesi. iya. setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Ah, iya. Nek ning ngarepe nek mburine Yo ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. sempurna. Pinter, Nggih. ayu. Ya toh, Nggih. gemati. Gemati, penuh setia, kasih sayang. Penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir. Terakhir lho, napa? Gampang dihapusi. Wah, nggih mboten nek niku. Mbak Kasih niku pendidikannya tinggi kok gampang dihapusi mboten mungkin. Yo. Kados Pak Yoyo niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari non sewu Mbak. Pak Suryane Mbak, enggak ada ojo Pak Yoyo ngono ra kuwe nak. Lah, sinten? Ki Cahyo Kuntadi ngono lho. Oh. Pak Yoyo. Lah tapi kan Pak Yoyo. panggilannya Pak Yoyo Enggak, terkenal. kuwi salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kasih. Ki Cahyo. Nggih, ingkang baken nderek Mangayu Bagyo, nderek ndedonga Nggih. awit sampun diresmikan jalan tol, mudah-mudahan membawa jalan rezeki juga. Amin. Tadi tol artinya nek jenengan mau apa? Take on location. Nggih, nek saya tol itu juga ada artinya Pak Gareng. Apa, Dok? Transportasi optimal lancar. Amin. Ya. Jadi semuanya apa? Dengan lancarnya lancar. transportasi, lancar Betul. juga ekonomi. Leres. Dan bidang-bidang lain. Membawa dampak yang baik bagi warga sekitar juga Amin. bagi warga masyarakat Indonesia. Kados kula panjenengan nika rak nggih sangat terbantu toh dengan jalan tol. Nah, Sering manggung luar kota. sing mobilitasnya tinggi Betul. dengan adanya jalan tol pasti terbantu. Biyen Semarang Madiun kuwi 6 jam. Nggih. Saiki iso tak tempuh 3 jam. Heeh, kok Solo malah mung sak jam. Lah, nggih. Pokoknya tepuk tangan sekali lagi untuk PT Adikarya dan juga Jasa Marga. Nggih. Matur nuwun. Lah mila saking menika lho Mbak Ut, menika Nggih. sisan damel nggih. Monggo. Wonten pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbu permintaan lagu dari CV MDM. Ah, Subkon rambu-rambu di bawah pimpinan Pak Yono Al-Ghazali oke. dan di bawah pengawasan Pak Misnan Adikarya ngersakake lagu Bajing Loncat. Nah, nggih. Nggih, bajing loncat dipun kersakaken. Ugi kala wau wonten titipan salam ugi. Nggih. Menika ngendikanipun ada tamu undangan Bapak Profesor Dr. Suyono. Lenggahipun wonten pundi Bapak? Pidalem saking Tlaga Prambanan ngendikanipun. Wau kentun lelagon saking keluarga Gunung Kidul lagune Ninggal Katresnan. Nggih. Pun mang pilih ingkang pundi riyin, Derek? Nggih. Monggo. Bajing Loncat riyin, siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Oh, salsa Aduh, bilaut. alah. Salsa bilaut ki jogete jos kuwi. Ah, ta. Heeh. Apa wis tau roh jogetanku to? Kira-kira. Ning isor wae nduk kene. Nggih. Ben luwih leluasa nggene pola. Anjlok, anjlok.
Sing anjlok sirahe sik napa? Oh, jeng gendong kula. Tenan lho iki, tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman gendong. Kowe ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. sik. Kene gendong. Kowe seneng Mas gendong. kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Jaluk apa? Njaluk gendong, siok gendong presiden. Lah sak putune ya oleh ae to. Hobi kok. Iya. Dibawani Mbak Ut nggih. Nggih. Bawan. Non. Bawane bugesi mawon. Oh ampun, berarti lajeng mawon. Nggih, lajeng mawon, lajeng mawon. Sing slendro? Derek. Oke, nggih, oh slendro mawon. Nggih. Coba diatur. Bajing loncat Monggo. oleh spesial bintang kita kangge Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul punya. Ngemate aku. Monggo to diaturaken Madangkara. Yuk. Hoi. Kasih. Matur nuwun kalau ingkang ngersakaken mugi rena ing penggalih. Amin ya rabbal alamin. Pak Yoyo, Pak Cahyokun tadi. Nah, Wae komplit. wajan. Aku wis kono ngomong sik aku tak menggah-menggah sik. Lah nggih njeran ambek niki wae jane anu lho, musike sanadyan seru ki ning jogete sampean ki ya metu suarane. Oh, kok. Mak krengket ngono ki tak kira ki panggung. Aku lali budal rene mau urung tak kei oli. Jebulane balunge ki muni, Pak. Oh, ki olahraga salah mongso yo ngene iki. Nggih. Niki pripun lajeng kula Napa? golekne kanca. Sapa? Nah, Sapa? nggih. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Nggih. Oh, Mbak Nggih. Winong Jenengan lak Nawangsih? kagungan campur sari napa Mbak ning Guntur napa? Guntur Guntur Madu. Bumi. tak kira Guntur Madu. Tak kira Oh, Guntur Guntur Bumi nggih. Kolaborasi kalian Siden Madangkara. Nggih, matur nuwun atase kula penyanyi Gunung Kidul saged ditimbali berkolaborasi dengan Pak Yoyo serombongan niki tak nggih. seniman ki ora mawas di papane sing penting bareng-bareng berkarya Nggih. mudi kawruh ing bab budaya. Leres. Napa nggih, Pak? Peresmian jalan tol juga tetapi kolaborasi antara kemajuan dan juga kearifan lokal. Betul. Modernisasi kalian menika budayane rak mboten dilalekke. Betul. Nggih. Monggo. Kene nduk bangun. sayang Winong dikancani iki Mbak Yumu sasal bilaut ki. Ngeten kados jambe sinigar ya Pak De ya. Hah? Kados jambe sinigar to nek ngeten niki. Ya ayu kabeh pokoknya aku selera kabeh. Jenengan tengah ben Moh aku kok mbok rayah. mbot. Lho Ben men kaya kaya pancuran kapit sendang. Nah, pancuran kinapit sendang ngeten Nggih. iki. Sing marake nyedake umur ngene iki lho. Ngopo? Iki wong wedok ayu-ayu lanange kaya aku ngene lak ngentekke omah ngentekke sawah iki lho. Mboten napa-napa. Kira-kira piye Dek Winong? Nek Mboten kok ngentekne omah ngentekne sawah ya apa isih? Ndek kita entek bermantu to sampean Pak De. Entek, heeh, tak modal mantu entek-entekan kok. iya, kaya isih. Ora sing mantu aku kok sing ngitung kowe to. Wis gemati ya kuwi karo sampean. Nggih to. Niki pelok 6 nggih, Pak. Nggih. Nggih. Wow. Ninggal katresnan kalau wau Nggih. kolaborasi Mbak Uut kali Mbak Wino. Katur Nggih. Pak Suyono, salam saking Gunung Kidul. Nggih. Ugi kagem menika ingkang kagungan bengkel Dinamo Pak Slamet wonten Jogonalan. Wah, Ajeng nggih. menika nggih titip Nggih, salam Pak Slamet. lancar nggih. Nggih. Ugi kulaturaken dumateng Pak Oka, matur nuwun sampun Oka, kepareng-paring matur support nuwun. kathah dumateng kula sak kanca. Uga Ya. iki ditunggoni kanca-kanca WMC lho, Mas. Oh iya, Wayang Mania Community. Wayang Mania Community. Siapapun Luar dalangnya biasa. yang penting Penting wayangnya. wayang. Terima kasih. Nggih. Kono. Dibawani mboten Pak Yoyo? Kula tak ngampil bawanipun genduk Winong nggih. Nggih, monggo Nggih. Mbak Wino. Coba kaya apa? Niki sing kula kenek kula gandengke kalih tembang ninggal katresnan. Nggih. Ngaten, nggih. Pak, tapi ini anu ya Pak, saya minta maaf kalau suaranya nanti agak groyok-groyok gimana gitu. Oh, ora apa-apa, suaramu yoyok-yoyok ora apa-apa. Groyok. Groyok. Groyok tak kopro engko ora. Iya, soalnya Dalangipun Pak Groyok, suarane yoyok-yoyok. Ora groyok, grobyok aku. itu. Ora masalah, aku percaya lek sampean tetep bening apik. Ayo, ngene. Ya, Wong saya pokoke wong ayu gede sakit hari pangapurane. ini. Nggih. Aman tapi. Coba elek kleru idak.
Kejemen ora nggih. Ya nang. Bismillah. Jaranan dangdut kreasi Nano senterewe jaran pegon Donya ki ora ana sing sempurna ki ya iki. kok iso? Lho, tenan, lho donya ki ora ana sing sempurna. Winong ki bocah ayu, pawakane apik, suarane becik, iso golek duit, urung di bojo. Ya Allah, saya tuh masih kecil kok bojo toh. Saya tuh masih kuliah loh Pak D. Semester Jangan piro, Nong? gitulah. Saya tuh masih semester 4. Jangan cepet-cepet. Enggak mau cepet-cepet takut Setok enggak. kuliah kok kecil, sing SMA wis manak loro akeh kok. Astagfirullah. Nanti dulu toh Pak D, biar saya tuh kuliahnya lulus dulu, biar SPD dulu, ngono loh Pak D. Nah, ini. SPD ki sepeda. Tuh. Oh, Sarjana pendidikan. Oh, tak kira sepeda. Ya itulah, bismillah Ya, ora apa-apa. pangestunipun. Kejarlah cita-citamu setinggi langit. Iya, amin. Pangestunipun nggih Pak D. Ah. Aja rabi-rabi. Iki sinden nom-nom nang kene iki trauma rabi kabeh modele. Maksudnya piye awakmu dhewe to kowe? Maksudnya takut, maksudnya takut Pak. Iya, Mbak iya. Birgita lho, umurnya wis cukup tapi kon rabi gak gelem. Ya wis ben lagi seneng ngono kuwi ya. Ya nang. Luas gemas nuju prana prangto kok pindah? Son dhewe sing ora turu. Pasang sirup. Dudu gandenge kuwi ngawur. Dudu to. Nggih. Sinden winong tulungan aja nganti ninggal tresno. Nggih, matur sembah nuwun. Digarap rong ramban, sepisan dangdut, kedua jaranke. Untuk yang pertama kula nyuwun ingkang nyumanten Mbak Uut. Mangga. Sok. Nggih. Yo, buka saking kendang Mas. Yo, dangdut rumiyin. Dados.